lanjut. Ojo lali Mong bergoyang Mas Mio, Mbak Engga. Mak Canggih Yulimbo. Dalem Mas Mio. Wekdal dalu punika ya. Ketua Umum Pepadi Madiun pripun Bapak Anang Dewanugi Rawuh. Napa nggih Mas? Nggih sugeng pinarak lenggah. Alhamdulillah. Derek ajar Bapak. Iji. Derek nempel kamardikanipun. Agaten. Mas Mio. Dawuh. Iki lebih afdolnya jika Bapak Kepala Desa Pak Sujarwo Sarjana Hukum nggih katuran minggah wonten ing pepanggungan. Kaderekke koordinator lapangan ya pripun Mas RT, Mas Mantri. Siap Mas piyantunipun bagus iya. Ning urung rabi. Wedeh. Mas Mantri. Iya. Niku sing koordinasi kali manajemen Astabrata sing buat repot malah Mas Mantri. Mas Mantri menika ya. Jare mau Mas Mantri ora iso nyuntik tetep mantri. Ya engko nek wis duwe bojo malah iso nyuntik. Lah nggih. Monggo kadereke tindakipun kidemang kalih Mas Mantri. Kasuwun kanthi sanget jumeneng cekarsake papan palenggahan tumuju wonten ing sasana budaya. Monggo Bapak Kepala Desa Kalimantan. Ngaturaken sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini. Monggo Bapak Ketua Umum mbok bilih kersa minggah ing pepanggungan. Monggo Pak Anang. Monggo Bapak.
Monggo monggo. Pindah mriki. Mas Mantri. Wah, Niki nyuwun pangapunten. inggih. Kagem Bapak Ibu sedaya kemawon. Lho. Mas Dalang. Nggih, kados pundi Bapak? Niki profesine piyambak-piyambak. Oh, ngaten nggih. Napa melih niki rawuh Nggih. Ketua Pepadi Kabupaten Madiun. Alhamdulillah matur nuwun sampun dipun berkahi. Nggih. Beliau menika ngalah-ngalahi Pak Dalang nek napa melih nek nyekar. Oh, ngaten nggih. Gending napa kemawon sampun cekap. Alhamdulillah. Lajeng wakil kula Nggih. nika wonten Mas Mantri senajan mboten tau nyuntik. Heeh. Panjen dereng wancine nyuntik Nggih. kados panjenengan. Nggih. Niki kula namung nyuwun gending mawon. Oh, ngaten, Sing nggih. setunggal niki sewenengane kula niku Taman Juruk. Oh, iya. Sing nomor kalih ini Podang Kuning. Oke, siap. Salajengipun kula pasrahaken dumateng menika Nggih. Kang Mas Ketua Pepadi kalian Mas Mantri mangke. Nggih, Kula ngaten. bagian nyawer mawon. Wah, cocok luar biasa ngeten niki lho. Mangkane rong periode dadi niku di antara panjenenganipun niku ora cetil. Nggih. Wah, jan luar biasa. Nyuwun sewu dhuwit ki ora diitung nek Mbah Lurah. Lah niku lho. Wah, kok repot mawon to, Mbah? Nggih. Lah, wong sedaya pun diborong lumantar Pak Panitia. Boten Kok saking ngeti repot, meo, Mbak Lurah. Nggih, Boten lah. saking ngeti meo. Nggih. Meo pun meo menentu persenan 2% wau. Ah, nggih. Nggih. Oh, Pak Oh, Kendang. Mas Arya, Mas Wah, Arya. disawer dhewe Pak Wah, Kendang. jan, Pak Kendang luar Lagi biasa. iki lho disawer Pak Kendang. Loh. Nggih luar biasa loh. Nggih. Bucange. Wah, Niki jan. biasanya dalang-dalang niku mesti ngasto kalih. Injih. Nggih. Dia samping wayangan mestine kendang jaipong. Nggih. Nggih. Niki- Malah nek kula betake penjaipong sendiri malah nesu kok, Pak. Nyepelekne. Oh, Nggih. ngaten. Nggih. Malah seneng ngaten iki. Kayak biasanya sing ngampleng niku gedhi iki ya cilik. Nggih, cilik cabai rawit. Cilik ngengkel kuwi yo. Masa. Ngengkel penuh keng. Bapak Anang nggih. Pak Anang, Ketua Pepadi. Nyuwun podangane Taman Juruk. Podangane dipun bawani napa kados pundi niki mengke? Heeh. Niku mengke gagahane Kang Mantri niku lho. Oh, ngaten. Mantri niku wis niku pun klop nek kalih Mbak Lurah. Oh, siap. Tek pundi-pundi mawon Mbak Lurahne sing nyuwun niku sing ngending. Dan niki nuwun sewu kula Nggih. nggih wonten Pak Haji Sayuti. Oh, nggih. Nah, tetep tak anu wong dulur lanang. Oh, nggih. Malah niki amberkahi panjenengan dereng genep 35 dina wangsul saking tanah suci. Alhamdulillah. Mabrur. Niki nek anu saiki aku nek nyeluk malih kaji. Wah, Haji. Ah teko Ji. Widih, lho. Aduh Haji. Bubar diceluk Pak Kaji kok terus dijangkar piye to, Bos? Lah ta ya adikku lho. Oh, ya ngadeg, Dik. Oh, kowe melu-melu to. Lah omonge adine Kok kok iso nyetrum aku ki gampang nular. nyuwun barokahipun Pak nyekar. Haji Sayuti. Oh, Nggih. ngaten. Nek kula pun biasa ngeten. Wong kula niki biasane nderekne Mas Mio. Alah, Kula kepengin mirengaken swanten panjenengan Bapak. Nah, jenengan riyen Tapi mengke kula Pak. niki mboten Sayuti. dalang lho. Oh, mboten napa-napa. Kula niki ketua mergo dangkesane kados ngeten-ngeten iki lho. Samar nek kon nyiprati job, rame. Oh, nggih. Jobe rame dalang tung lor Pak Anang kidul, Pak Anang dalang. Tendanganku asik dianter iki. Aku ya sik duwe tendangan T. Lho, Nggih, Bapak. lah wong dijob sone lho. Heeh. Yuh, ndase mumet lho. Mumet aku. Ora mumet piye wong anggaran nggih tuku solar ae kurang. Kowe iki yo perhitungan. Mboten, Bos. Niku wau dadi kula mirengne jenengane ngengkelan perkara
Mboten wow. mboten los. Dek winginane kan nembe suran. Amin, amin. Pak Anang, nggih alhamdulillah. Pok teng rika nggih dugi dalu kula. Wes. Nyanyi ayo bos nyanyi wis Ayo rasa. bos. Nggih. Jadi. Nggih, niki di samping napa niku bersih desa. Iki kan tesih 17 Agustus mau nembe mangke diperingati to. Nggih. Nah, kula tak bawa aja pengen ngono. Nggih kula ngiyani jenengan. Kowe tak brok mumu nyolot dawa kowe kok. Tenah menika pendekar. Pendekar. Nggih. Aja macam-macam brok tendas. Lah lah. Wong brok ora inget-inget apa ya kenek apa ya. Monggo, Bapak Ketua. Niki nun sewu. Nggih, kados pundi? Niki jane KTP-ne nggene kula. Oh, ngaten. Ning ora tau mulih. Oh, lah iya. Ayo ora usah tekon dinti. Ayo nyanyi bos. Aku Nggih. ngerti kok nggih. Iki live streaming. Mangke terus dipun lajengaken Iya. 45. Oh, cocok nggih. Nggih. Kaki. Kula tak bawa sang proklamator. Luar biasa nggih. Biasa di luar. Oh nggih nggih. Di luar aman. Nggih, Bapak Ketua Pepadi kula aturi nyekar. Monggo. Semoga, semoga. Nggih. Dagelan Iki mongkon. sak pinten? Anu, Yaning Tama. Oh, dana dulu welak. Memulai suar kipung karno Memulai suargi Bung Karno. Iya. Saya narasinya Oh, iya, memperkuat artikulasi jenengan. Iya. Menika Pak Dewan. Iya. Nyun sewu. Pak Sayuti nggih. Berarti isik-isik dhuwuran. Jenengan Dewan to? Wakil. Kula pucuk pemerintahan, Pak. RT. Enggak. RT. Ya, paling dekat dengan rakyat to. Lanjeng. Sang pahlawan proklamasi Sang pahlawan proklamasi. Ya ta. Iya bener. labu itu prapna kara Labu tumrap negor neng ndi Mas RT iki kok nisih to Mas? Oh nggih. Iya. Lanjut. depani bubar TV Ramadan indah poso. Udu. pantes tinulat sami asmarira ngambar kondang sak jagat raya lestaringan tisa tetap
watak tutuk angka yomar dika Tepuk tangan buat Pak Anang Dewa. Biasa. Bapak Ketua Pepadi Madiun. Nah iki. Mereka dipundawakan lancaran 45. nggih sing napa niku perjuangan nggih Kang. Siap, dilanjutkan lagu-lagu perjuangan. Ya, tolong monggo. Komplit sak lagu-lagu perjuangan nih. Ya. Maka lancaran 45 terus. Rambate ratahayu rambate ratahayu Lagu-lagu perjuangan.
larasiran kelawan puji marang pangeran kang paring rahmat lan kenikmatan rena wengine tanpa petungan rena wengine tanpa petungan cobalah kanca wanita aja mengaji syariat Bapa berpindah tulis lan maca tempe murine bakal sengsara tempe murine bakal sengsara akeh kang ngapal Quran hadise seneng ngafirake marang liyane kafir dhewe gak dikateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ashabil Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nganggo leren dhisik ya nok, ngono ya Yung. Iya. Anakku sing mituhu limbuk ana dawuhmu apa, Mak? Leren sakwetara ngendhoni swasana kang kenceng nganggo ambekan luwih dhisik. Nggih Yung, heeh. Sing luwih wigati ayo ndak kanthi ngaturke rasa puja lan puji syukur. Puja lan puji syukur kang jero kunjuk Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang Maha Rasa sejati. Iya. Kang wis malimbarke berkah lan kenikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Ngono ya Yung. Nduk. Mokal tanpa nikmating pangeran aku karo kowe anakku bisa manunggal lan tetunggalan ing bengi iki. Wah iya ya Yung iya. Banjur aku karo Biyung bengi iki sowan ana ngendi lan dalam rangkaian adicara apa Mak? Iki ngene Nduk, piye? Iki aku karo kowe sowan ana pepundhen lan sedulur kang lenggah ana ing ya kuwi dusun Babatan Desa Ndimong Kecamatan Madiun Kadipaten Mediun. Oh ngono ya Mak. Acarane apa? Kok katon gayeng katon regeng bengi iki ngadani adicara apa? Ki ngene Nduk. Yen ora kleru ya kuwi adicarane sedekah bumi utawa ana sing ngarani bersih desa, heeh. Ana sing ngarani nyadran, iya. Tur iki wis menjadi agenda rutin tiap tahun. Oh ngono ya Mak. Bersih desa yang pada intinya ya kuwi wujud rasa syukure warga masyarakat
ingkang lenggah ana ing Kukuban desa Ndimong. Iya. Marang kabeh kenikmatan kang wis diparingake saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh, ngono ya, Mak. Iya, iya, ngestokake dawuhmu, Mak. Dene taun iki awake dhewe sak kanca. Iya. Sing ketiban sampur. Iya. Pinercaya dening lapisaning para masyarakat gelar kelir gantung gong. Iya. Menghibur warga masyarakat. Iya. Ingkang mapan ana ing desa Ndimong kene. Oh, ngono ya, Mak. Iya, hebat luar biasa. Hebat luar biasa, no. Iya. Ing atase awake dhewe lagi sepisan mrene nanging antusias kang sarta apresiasi warga masyarakat kang lenggah ana ing khususe Babatan Ndimong kene luar biasa ya, Mak. Wah, tenan tak acungi jempol kok, Nduk. Iya, penonton kebak wiwit sore. Iya, mah kamangka lagi sepisan jiki sowan mrene. Ngono ya. Mula itung-itung awake dhewe sowan kene iki uluk salam karo para warga masyarakat kene kabeh. Oh iya, nggih yo ngestokake dawuh. Iya. Aku ora arep apa-apa kok, Nduk. Tenan sing baku, aku sak kanca bisa nyambung tali paseduluran. Iya. Ngraketke tali silaturahmi karo para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing desa Ndimong kene ngalah berkahi para pepunden lan para pinisepuh kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara bersih desa utawa sedekah bumi. Oh, ngono ya, Mak. Nggih yo, heeh. Mula wis sak wajibe aku karo Biyung ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang para pepunden kang lenggah ana kene ya, Mak. Bener, Nduk. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Iya. Terima kasih yang sangat banyak. Iya. Kula kunjukaken ingkang angka setunggal sapa wae. Nuwun inggih pepunden kula ingkang pinengku kinurmatan ingkang sampun manggi kula wau sonten sapa Bapak Kepala Desa Ndimong kene sapa panjenengane Bapak Sujarwo sarjana hukum. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Ngestokke dawuh. Ingkang sarta Bapak kami tuwa ingkang lenggah ana ing Babatan. Iya. Pak Junaryono. Iya. Ngaturke panuwun. Lan sedaya panitia bersih desa, panitia sedekah bumi. Iya. Ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal. Iya. Ingkang sampun ikut andil mensukseskan lumadining adicara bengi iki, Nduk. Ngono ya, Mak. Iya, Nduk. Wah, iya. Iya ya, Mak. Iya. Uga ora lali, Nduk. Piye? Ngunjukake matur nuwun, terima kasih yang sangat banyak. Iya. Marang sedaya lapisaning masyarakat ingkang lenggah ana ing desa Ndimong ingkang sampun paring kapercayan dumateng kula sak kanca supados paring lelipur paring hiburan dumateng papan mriki kunjuk marang para warga masyarakat kabeh. Wah, iya ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Wah, luar biasa. Ana tetembungan sekali dayung dua pulau terlampaui. Utawa ana tetembungan liya ya kuwi menyelam sambil minum air. Sakliyane iki ya kuwi mengeti adicara bersih desa utawa sedekah bumi iki ngiras-ngirus mengeti ya kuwi bulan Agustus sasi kemerdekaan ya, Mak. Ternyatane wong ngadani adicara bersih desa kang sarta ya kuwi ngadani adicara Agustusan iki ibarate tumbuh oleh tutup kok, Nduk. Tumbuh oleh tutup. Iya. Merga becik Agustusan becik adicara bersih desa kuwi temane padha ya kuwi meratelakake utawa melambangkan guyub rukune para warga masyarakat utawa gotong royonge para warga masyarakat kang manunggal cipta rasa budi kelawan karsa. Oh, ngono. Ora ana gaman sing paling ampuh kejaba mung gaman kerukunan utawa gaman persatuan dan kesatuan. Oh, ngono.
tuladane iya tuladane para pahlawan utawa para kusuma bangsa biyen kang merebut kemerdekaane awake dhewe iya ngrebut kemerdekaan musuh karo penjajah iya kuwi gamane londo mbiyen ki bedil ning gamane para pejuang ana ing Indonesia mung nganggo pring sing dilincipi nanging nyatane bisa menang utawa unggul bisa merebut kemerdekaan kuwi moka tanpa ana rasa persatuan kang sarta kesatuan ngono ya mak dadi iki tumbuh oleh tutup karo adicara bersih desa ndimong pada malam hari ini ngestokke dawuhmu mak bedaning agama ora dadi gendra bedaning panemu ora dadi padu iya bedaning pilihan aja nganti gontok-gontokan iya ngestokke dawuhmu ya mak iki taun iki bersih desa ana ing kene dipapanake ana ing dusun Babatan Babatan ya dipapanke ana ing dukuh Babatan kene luar biasa ternyatane iki digilir kok Nduk iya taun ngarep ya wis beda meneh lokasine taun biyen ya wis beda meneh iya ya diratani iya ngestokke dawuh biasane sing kepareng ngasta cempurit ana ing kene iki para-para senior dalang ning iki ganti iki taun iki warna baru penyegaran no ngono awake dhewe sing ketiban sampur awake dhewe sing entuk jatah nampa kapercayane para warga masyarakat alhamdulillah wa syukurillah luar biasa ya sowan komplit yo mak sowan komplit Nduk iya kanca-kanca saka Sanggar Seni Astabrata iya saka Kota Angin Kadipaten Nganjuk komplit iya sowan ana ing kene iya mbok menawa warga masyarakat ana ing Babatan iya kapinujon dolan ana ing Nganjuk tak aturi mampir ana ngendi ana ing gubuke awake dhewe iya ya kuwi ana ing Jalan Mastrit Gandung Kidul Kadipaten Nganjuk Kota Angin iya iya ya mak iya ngestokke dawuh wah luar biasa kok Nduk nek penonton ana ing Laladan Mediun dan sekitarnya iki wis penonton dadi penonton wayang mergo penonton saiki iki kaya-kaya wis ngerti akan situasi dan kondisi kok Nduk ngono dadi wong mirsani wayang iya iki diperang dadi pirang-pirang bagian ngono iya eneng wong delok wayang wong kepengin nonton campur sarine iya eneng wong delok wayang nggur pengin delok sindene iya kira-kira sindene ayu-ayu apa tuwek-tuwek lah iya iya ngestokke dawuh ning ya ora setitik wong mirsani wayang iki sih gegem marang alur ceritane wayang wah iya ya mak iya ngestokke dawuh mergo iki kabeh termasuk seni dan budayane awake dhewe iya ngestokke dawuh alhamdulillah kembali ke benang merah biyo ngarep ndongake apa marang para warga masyarakat ingkang bengi iki wis kelakon ngadani adicara bersih desa dongaku ora mandeg dongaku banyu mili kok Nduk iya muga-muga sak rampunge ringgitan dan seluruh rangkaian adicara bersih desa iya muga-muga desa kene dadi desa sing baldatun thayyibatun warapun ghafur iya gemah ripah loh jinawi kerta tata turah harja murah sandang lawan pangan iya Cina ketok ing kamulyan tinebehna saka bencana alam Allahumma amin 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 ya rabbal alamin jebul kae sing tak anti-anti bos mrene